Begawan Durna. Sapa Petruk? Kula piyambak boten ngertos sing mat Bagong. Sapa Bagong? Kula ya ora pati mat. Mata gedene semono nggo ngapa? Petruk mono yen ora mat, aku iso nampa merga Petruk kuwi mripate kejaba Petruk kuwi wis kena gula. Mripate wis rada suda. Ah, apok ra kowe, aku aman aku. Kowe iki lho, wong waras, wong bagas kewarasan mripate gedene semono kok ora ngerti mungsuh. Nek ora ketok. Lho, kok iso? Setyaki iki menungsa mungsuhe menungsa kok nganti kowe ora weruh. Kuwi rak ya mokal kedadeane to. Ngene wae. Iki mbangane dadi masalah ya senggel wong loro ye. Gong ora edan kowe kok sinuwun Kresna kok tok tantang. Mangkel ya aku wong matane ya ora weruh tenan kok. Iki saiki tak aturke sampean, iki men supaya mang tambani. Jare sampean sok nampa wong babaran, prek. Kresna padake dukun bayi ora. Coba tak ungkulane Sekar Cangkok Wijayamulya. Ah, ra ngono kowe beres kok dadak unek-unekke wong. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira. Nek sembrono aku mah lho sinuwun. Lho, sembrono piye to? Ku nak mbanggula cupat-cupat to. Kene tak mute. Blegek kegugek sadulita. Mel. Lae. Lah kok ora kenyono-nyono. Dene amung sak sudungku wae kerawan priyagung menika mboten pangling kados sinuwun Dwarawati. Gus. Ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Namung kepareng aku ngaturake pamujiku kunjuk ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi akarya bombong raos sing manah kula. Sinten ingkang kepareng nderekaken tanul kejaba mung kalawan kadangku Yayi Garba Ruji mung tak dawuhi supaya tunggu ana ing sak jabaning rangkah karang kadempel Kakang. Mbok inggih katuran lenggah mriki. Wong mriki niku namung papanipun Panakawan kados kula. Mriki menika sanes kedaton, sanes kasatriyan. Malah ngiras pantes kula menika ngalap berkahipun Ndara Setyaki. Ning gandeng dawuh sampeyan pun kaya ngoten nggih mboten dados sabab menapa Ndara. Sinuwun Ndarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Nala Garing dak tampa pangestuku tanpa nono Nala Garing. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Lho niki. Ndara Kresna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono. Lho niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Pangestuku tanpa nono. Lho nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pun kawit wau. Iya wis sawetara Bagong. Nek ngonten krungu lek kula bawa pocong. Iya krungu durung mancine Setya Bodya kok. Wis tok Setya Bodyake. Kula niku merga kula niku banget nggon kula setya kalih bojo kula. Alasan ora dasare suwe ora bawa. Heeh. Wah, ayo wis monggo pertama Tru. Ayo wis ora apa-apa. Sing jeneng wong lali iki ora kono kakang adine. Aku sesuk ra mangkat aku. Iki enconmu girong wah. Surak-surak nang ngarep omah kae. Karna. Tonyo sesuk. Gulung-gulung wonge mesti. Engko sik para Panakawan ku sikik. Sinuwun Ndarawati sarawuh jengandika sasampunipun langkung prayogi anggenipun lenggah. Mbok menawi wonten wigatos
Enten napa panjenengan menika jejeripun Alindra mestinipun menawi bedahaken ing abdipun Panakawan kantun nimbali kemawon kula tertemtu sowan wonten ing Ndarawati. Lah kok mboten kados sak gedhagan menika. Sinuwun Ndarawati ketayalan rawuh enten Karang Kadempel. Dipun kemarengaken kula ajeng nyadong dawuh. Wonten timbalan menapa lan wonten pangandikan menapa kula cumadong dawuh pangandika paduka sinuwun Kakang Nayantaka. Ingkang sepisan sowanku marang Karang Kadempel tuwi marang karaharjaning Kakang Semar sak kulawarga. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Nandhakaken sampeyan iku jejering Nalindra sing boten lali kalih kawula cilik kaya kula niki. Nadyan sampun dados Nalindra ning tasih kersa tedhak niti priksa dhateng mubah musiking para kawula amargi kathah-kathahipun para narapraja sak menika menawi sampun lenggah wonten ing inggil menika awis-awis tedhak wonten ing Karang Pradesan, tedhak wonten ing Paredèn niti priksa dhateng mubah musiking para kawula wekasan dawahaken sewiji-wiji mboten kanthi pametang, mboten kanthi niti priksa dhateng mubah musiking kawula. Lah menika ingkang mboten prayogi. Syukur nek sampeyan tasih kersa niti priksa dhateng gesangipun Semar lan anak-anak kula. Pancen dadi kewajibanku Kakang Semar. Nggih, salajengipun ngene. Kakang Semar ngelingi enten Ndarawati kuwi menapa dadi pujangganing para Pandhawa. Kakang Semar kuwi menangka dadi pamonging para Pandhawa, ateges loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake ya kuwi Kresna lan Kakang Semar. Mongko sabta aring kepengker Kresna nampa sasmitaning Jawata yen ta dewa bakal matedhakake kanugrahan ing ngaran Wahyu Kamulyan. Mongko jroning Jawata mau paring sasmita kelawan nata Ndarawati. Ora kendhat nggone tansah nyebut marang asmaning Kakang Badranaya. Mula sowanku ning Karang Kadempel iki mung kepengin nanjake ana sambung rapete apa Kakang Semar kelawan Wahyu Kamulyan ingkang bakal tinampa dening titah ana ing Madyapada iki. Kakang Nayantaka. Nuwun sewu. Nek sampeyan sing nuwun priksa mesinipun kula mboten ajeng nutup-nutupi perkara niki pancen kepara nyata. Kula niki pun nampi sasmitaning wong pikulun padha wenang. Dene Semar minangka dados lantaran tumedhaking Wahyu Kamulyan. Mila menawi Jawata paring sasmita kaliyan Sinuwun Ndarawati kanthi wungsal wangsul nyebat dhateng nami kula menika ateges pancen kula menika sampun dipun pitados dening panguwasaning para Jawata dados lantaran tumedhaking wahyu. Yen to pancen mengkono mesine Kakang Semar weruh lan ngerti sapa ingkang bakal nampa wahyu kuwi mau. Yen to pancen durung ana pancere sapa ingkang bakal nampa wahyu Kamulyan, Kakang Nayantaka. Apa ora luwih prayoga lamun wahyu mau ingsun ingkang nyuwun. Tegese nata Ndarawati ingkang bakal mboyong wahyu Kamulyan marang Projeng Dwaraka. Mangke riyen. Ampun kesusu. Mboten enten jamak lumrahe wahyu kok ming dijaluk ngoten mawon mboten wonten jamak lumrahe. Turta nuwun sewu. Ampun gelo lho sinuwun. Nek kula prasaja kalih sampeyan. Sampeyan mboten kegolong tiyang ingkang badhe nampi wahyu Kamulyan. Mila menawi sampeyan sinuwun ing Ndarawati menika paring dawuh nyuwun wahyu Kamulyan badhe kaboyong wonten ing Ndarawati, kula nyuwun pangapunten sampun gerah penggalih. Kula mboten saged nyaosaken amargi mboten wonten seratanipun ingkang sampun dipun dawuhaken dening para dewa, titah ingkang nami Kresna ingkang badhe nampi wahyu Kamulyan. Namung ewa semanten dawuhing dewa panjenengan dipun keparengaken ngempek wahyu Kamulyan. Panjenengan dipun keparengaken ngraosaken muktinipun nampi wahyu Kamulyan lan ngraosaken dayanipun wahyu Kamulyan sinuwun. Jagat wasesane ngubata wayaptara jagat mengkono Kakang. Nggih. Nadyan sinuwun Ndarawati menika nampi sasmita ning durung karuwan sampeyan kudu nampa wahyu. Merga wahyu menika namung siji. Sapa ingkang bakal nampa nggih niku titah ingkang sampun pinilih
dening panguwasaning dewa ingkang pancen badhe nampi wahyu kamulyan lan nampi kamulyaning gesang wonten ing Madyapada. Nggih namung titen-titenan mawon. Sapa wonge sing saged nglakoni lelakon iki kanthi sabar, ikhlas, kanthi penggalih ingkang lomba, nganti purnaning lelakon benjang nggih titah menika ingkang badhe nampi wahyu kamulyan jiwaji sembahan kula. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra ing dereng ngantos parpesame Mbawacana kasaro ingkang wantun minggah pendhapi padukan Karang Kadempel menika tawana itu utusan saking negaring Astina. Nenggih pandhita ing Sukalima tuwin pepatih ing Astina Patih Harya Singri Sumawana Begawan Durna ingkang wantun minggah padukan Karang Kadempel karya cingak kang samya mulan. Durnaina panalingan ulur majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda durung rampung nggonku rembugan lawan Sinuwun Ndarawati. Lah iki ora pangring Penemban Durna. Sumawana Patih Sengkuni. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh, gondhok bleguduk sualu gembel Sumarante hawela. Ya Semar. Tak tampa kowe ngabekti karo aku pangestuku tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Bapa Penemban Sukalima kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Oh, Sinuwun Ndarawati kula tampi nggih dawa sami-sami. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Tiba sepadha-padha ya Semar. Pamanarya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Ndarawati kula tampi dawa sami-sami. Enten wigatos menapa? Dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Menapa mboten neman-neman rasukan ingkang sampun panjenengan agem teka lenggah wonten ing papan ingkang reget kados mekaten jer menika namung padusunan. Pancen sejatine aku eman-eman karo sandangan sing wis tak agem iki Semar ning gandeng iki utusaning Ana Prabu Duryudana mula ya paripaksa aku kudu mastuti dawuh timbalaning Sinuwun Prabu Ngastina. Utusanipun Sinuwun Prabu Ngastina. Pancen bener mangkono. Sinuwun Ngastina utusan kan Begawan Durna rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun. Iki ngene Semar. Nalika semono aku ditimbali dening anak Prabu Duryudana.
Wontene nalika semana sawise aku tinimbalan, anak Prabu Ngastina maring dawuh kalawan aku yen to nampa sasmitaning Jawata. Negara Ngastina isa waluya temahing jati dadi mamulya yen to kedunungan ya kuwi ingkang winastan wahyu kamulyan. Mongko dina samengko iki dewa bakal matedhake wahyu kamulyan. Mongko miturut sasmitaning dewa ingkang tinampa dening anak Prabu Duryudana, wahyu kamulyan iki mengko ana gandeng cenenge kalawan Semar Badranaya. Ateges Semar ing minangka dadi lantaran tumedhaing wahyu kamulyan mau marang Madyapada. Mula Semar praptaku ning Karang Kadempel iki ingkang sepisan tilik marang kawidatanmu dene dungkap angka 2. Dina samengko gelem ora gelem kowe tak boyong marang negara Ngastina. Sawise kowe tak boyong marang negara Ngastina, kowe ngendika utawa kowe matur marang anak Prabu Duryudana, wahyu kamulyan mau tumedhake Mbak Makpan menyang endi, syarate apa lan apa ing kudu tak tindakake dening anak Prabu Ngastina. Wis ngono wae kang dadi wigatiku. Yen kowe gelem tak boyong ning Ngastina, tegese kowe pancen abdi sing bangun miturut karo dawuh perintahe Bendara. Ning nek kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, jaba kae Kurawa gelar sepapan. Nek ming kira-kira kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe bakal wani marang panguwasane anak Prabu Duryudana. Sepira banggamu Semar, aku bakal nyembadani kalawan kowe. Nayantaka. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Blegegek sadulita mel-mel. Nuwun sewu Penemban. Kula tak nyuwun priksa. Ngendi ana jamak lumrahe wong gayuh kanugrahan kok sarana meksa menika ngendi wonten? Kula tak nyuwun priksa. Sing jeneng wahyu sing jeneng kanugrahan menika kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titahipun. Ingkang tinampa dening titah ing mapan wonten ing Janaloka. Sewiji-wijining titah ingkang pancen wis pinesti entuk kanugrahan iku tegese titah niku pancen wis katarima uripe. Tegese katarima uripe, titah niku pancen wis netepi karo kewajibane kanthi tuntas. Yen dadi ratu sing becik. Yen dadi patih sing apik, yen dadi pendhita sing apik. Niku tegese titah niku bakal nampa wahyu saka panguwasaning dat kamurping dat. Dadi wahyu menika mujudake sawijining kanugrahan. Upamane ana wong sing ngadani lomba. Niku sing menang entuk hadiah. Lah hadiah nika wujude wahyu niku. Wong urip ning alam padang niku ya padha karo sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi becik, sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi tumemen ora nate menggo dalan. Nggih niku titah ing badhe kedunungan wahyu. Wahyu niku ora bakal disuwun, ora iso dijaluk, wahyu niku ora iso dipeksa. Nek sinuwun Ngastina menika dadi ratu sing apik, sinuwun Ngastina niku dadi ratu sing becik, ora nate tumindak angkara, ora nate tumindak salah, ora nate tumindak sing ora prayoga. Ngayomi dhateng kawulane, netepi dhateng jejering ratu minangka abdining para kawula. Niku ora usah digayuh, wahyu mesti bakal teka dhewe. Upama sampeyan niku dadi pendhita sing apik, ndarmakake kabrahmanan sampeyan kanggo nentremke jagat sawigung, kanggo gayuh katentreman, kanggo gayuh kabecikan. Sampeyan niku rasa ketayalan tapa teng alas, tapa teng guwa, tapa teng lepen sing gedhe, sampeyan entuk wahyu merga sampeyan wis ndarmake kapandhitan sampeyan kanthi apik. Semono uga satriya. Satriya niku kewajibane ora mung nentremke praja, ning tentreming jagat menika wonten tumpundaking satriya. Nek satriya-satriya niku iso nentremke jagat, iso gawe ayem kawula. Ora usah tekan kono-kono, wahyu niku bakal tumemplok ning angganing satriya menika wau. Ora usah direwangi tapa, ora usah direwangi ketayalan prihatin werna-werna. Merga selagine uripe wae wis dilakoni kanthi cara laku prihatin. Lah niku lho teng riku niku. Kula mboten kok ngunceki alaning sinuwun Ngastina, apik durung karuan, ala saben dina.
Lah kok dadi kepengin kedulungan wayu niku wayu napa sing ajeng tememplek enten ngangganing Sinuwun Ngastina Penemban Durna. Oh, pancen keparat kowe Semar. Dijaluki supaya kowe sowan ana negara Ngastina kuwi ora takon kowe ceramah, ora takon kowe iki medhar kapinteran kaya ngono kuwi. Pinter njara langit. Isih pinter Begawan Durna karo Semar Badraya ketitik kowe ming dadi wong loro saudon telu saurupan aku dadi piyai aku pujangganing negara Ngastina. Dadi kowe ora usah mulang-muluk karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak kowe ngandani karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak nuturi karo anak Prabu Duryudana. Ming kari gelem apa ora? Ora gelem aja takon dosa kae sungsang bawana balik karang kadempel kene Semar Badraya. Bagong kowe iki ngopo? Ora sah aleman iki ming wayang celimen. Iki jaluki sing nanggap Pak. Oh ya wis ya wis. Kowe Bagong kudu ngerol nek ora tak rolke. Padake ora penemban. Oh, Bagong iki. Arep ngopo kowe? Nek kowe arep gawe geger karang ngendi terus kadempel. Kadempel aku sing ora nrimake. Mergane aku ketua pemuda karang kadempel. Aku wis kerep krungu kaya ngene iki aku wis kerep krungu. Dadi nek sampeyan ajeng ngancam karo Semar Badranaya, kula sing ora trima. Katentreman, keamanan karang kadempel wonten teng pundhake Bagong. Sampeyan ajeng macem-macem karo bapak, langkai dulu mayat Bagong. Si anak supersonik. Nah, kira-kira wani ra kowe? Loh, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Aja meng kowe kerubutan pateh jewek-jewek nang mburi kowe kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal. Oh, mati teneng aku metu jaba. Malah gawe perkara. Nek ora dingonoke ndak ora rampung, Pak. Iki engko dadak nganggo perang bareng. Dadak nganggo werna-werna. Iki 3 jam lho, Pak. Ora kaya biasane lho. Biasane mung 2 jam, iki 3 jam iku kudu diulur. Sapa sing arep tok ndelke? Lho, Sinuwun Ndarawati ngasta Ndara Sencaki. Iya. Ndara Sencaki dikon tumandhap Musa Kurawa. Rung karuan panjenengane kersa. Apa Setyaki timbal ana sowan mrene Bagong? Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, nggih. Apa member kaya ngono kuwi? Semar, kuwi apa member anakmu kaya ngono kuwi? Bagong kowe iki mbok uwis. Nonon. Non jengkulmu mlocot ora? Setyaki sing tenan. Ora, Bu. Ora Bu kula mriku ngabdipun Setyaki. Kula saking Guwa Garba. Kowe tak totok lho, kowe kek entuk sandangan. Ndara Setyaki sekados. Sandangane tak nggo. Engko nek nganti konangan Setyaki digodho wesi kuning pecah sirahmu. Waduh. Gus, ana apa? Timbali keng neraka. Setyaki kowe iki ora nesu apa dikembari ngono kuwi? Mboten wong raine beda.
Wis pokoke iki engko sing temandang sampean kalih kula. Ora usah wedi engko aku tak ngewangi karo kowe nggih. Setyaki wonten dawuh aku. Wonten dawuh. Mertuan Jaba Kurawa singkirna. Nun. Pamit tambeng kurang gedhe. Yen pamit tambeng pengesun pateng kecele sing. Mertuan Jaba Bagong. Monggo kula dherekaken Ndara Setyaki. Manggahangro sesumbar lindho bumi gonceng kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ulun sewu nggih anak Prabu Godayitma ingkang sawit sing andika sampun sagah mbiyantu dhateng botrepotipun anak Prabu ing Ngastina. Angenipun kepengin kekagaduhan wujuding wahyu kamulyan. Lan anak Prabu Ngastina sagah nglintoni anggen paduka saged boyong Semar Badraraya. Menawi panjenengan saged boyong Semar menika mangke badhe dipun lintoni wujudipun inggih menika Titising Widawati ingkang anyalira. Wonten angganipun putri ing Madukara inggih menika pun Bratajaya inggih pun Wara Sembadra. Nama nyatanipun Semar berguguk ngutawaton. Malah anak-anakipun Semar ingkang sajahipun wantun kaliyan kula lan para Sata Kurawa. Wah, iblis lanat ngarepe dhewe. Penemban Durna, tak suwun semingkir saka papan kene. Wadya bala tawang gantungan bakal ngremuk garang kadempel. Oh nggih, kula semanggaken, nggih kula semanggaken. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggana magawe gelarira wang-wang wah ngadeg jejeg kaya ndo mentang kaya gendhewa. Bringose uler geni tumpangke kuping kiwa kuping tengen sawa. Raden Setyaki, Senopati Ndarawati wis apa tumenggung Prawara Kendra. Kegeseting Sang Prabu Godayitma sumitraning Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ayo Semar tak boyong ning Goro Ngastina. Kelakon boyong Semar iso nyempal bau iki wa tengening Setyaki. Piye? Nyempal bau ki wa tengening Setyaki.
Ora ilang tak kedhepaken tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapting lalis prawara kendra. Modar kowe. Ketiwasan nalika kula majeng ing mapakaken dhateng jasad kula inggih menika pun Raden Setyaki. Terus kowe kalah. Inggih pangestunipun kawon. Saking prajurit saka Tawanggantungan ora ana ingkang mangga beliau mungsuh wong Karang Kadempel. Monggo wong Karang Kadempel kuwi wong loro saudon telu saurupan derajating Panakawan. Nah ingkang majeng inggih menika Senopati Ndarawati. Nami Raden Setyaki, wah guguh karepe dhewe. Do padha piyak salandean tak trajange dhewe ora weruh karo glibeting Prabu Kudayatma. Kuat nadai pusakaku siung pengabit meguru 20 taun karo wong Karang Kadempel Barat.
napa kok Ndara Setyaki? Wah, wis ora ngerti. Kaya ana regemeng-regemeng ireng. Tak sawang ora cat katon cat ora. Sik to sing ngomong sing bener cat katon piye? Nggo ngecat apa? Nggo ngecat ndasmu. Cat katon cat ora disawang ki sok ketok sok ketok ora. Ndara Setyaki dicokot, suarane mundur kowe. Ndara Setyaki gletak. Aku tak takon karo kowe. Sing gawe masalah iki mau sapa? Sing nantang Begawan Durna sapa? Aku. Ndara Setyaki kaya ngene iki mbelani sapa? Mbelani aku. Sing tanggung jawab nek Ndara Setyaki cilik loro gedhe seda sapa? Aku. Mikir, suneh mikir. Ora mung waton wani, ning nganggo pikiran. Okol iki kalahe karo akal. Sumene dipikir ora waton ngono kuwi. Iki terus arep digawake. Ayo digawa nang Dasmaskes. Truk tandel kowe. Nek ora lucu rasa guyu. Konjur wae. Lara atiku aku le mikir geculan ki wis tenanan. Masuk apa ora kok. Soale rasa melu metruk kowe. Lho, konjur ngono. Wis ora klop kok karo aku. Diusung daturke Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok Ndarawati adoh banget. Iki nek selak mati tenan kowe tanggung jawab lho, Tru. Iki kesuwen lho. Iki ditinggal Gojek iki suwe-suwe anyep saya anyep lho. Mumpung isih anget awake, yo. Oh. Terus Setyaki kena ngapa? Dicokot sumitranipun Sinun Prabu Duryudana sing ngodol tindakipun Begawan Durna. Sapa Petruk? Kula piyambak boten ngertos sing mat Bagong. Sapa Bagong? Kula ya ora pati omat. Mata gedene semono nggo ngapa? Petruk mono yen ora mat, aku iso nampa merga Petruk kuwi mripate kejaba Petruk kuwi wis kena gula. Mripate wis rada suda. Kok ra kowe, aku aman aku. Kowe iki lho, wong waras, wong bagas, kewarasan mripate gedene semono kok ora ngerti mungsuh. Nek ora ketok. Lho. Kok iso? Setyaki iki menungsa kok nganti kowe ora weruh. Kuwi rak ya mokal kedadeane to. Ngene wae. Iki mbangane dadi masalah ya senggel wong loro ye. Gong ora edan kowe kok. Sinuwun Kresna kok tok tantang. Mangkel ya aku wong matane ya ora weruh tenan kok. Iki saiki tak aturke sampean, iki men supaya mang tambani. Jare sampean sok nampa wong babaran, prek. Kresna padake dukun bayi ora. Coba tak ungkulane Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Ah, ora ngono kowe beres kok dadak unek-unekke wong. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira. Nek sembrono aku mau lho sinuwun. Lho, sembrono piye to? Kuwi nak mbanggula cupat-cup wae to. Kene tak mute. Iki Sekar Cangkok Wijaya Mulya, sonane gawe sing apik. Ora kaya mbanggula sing didran kae. Gawe wayang kok sak-sake ora. Engko nek pliket sirahe Setyaki, ora. Tangi Setyaki. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira. Setyaki wonten timbalan. Mungsamu sapa? Kula mboten mangertos.
Dumadahan wonten hawa panas ing dumawah wonten ing jangga ngantos kula mboten emut Purwadasina. Koko Prabu kemawon kula niti kaca paesan sinten ing menawa dados serayanipun tiang-tiang saking negari Ngastina Koko Prabu. Ing titiprani mangan anong paricata Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra angra. Wola dalah jagat Dewa Bathara. Wola. Mula ta mula. Wela dalah. Terus mbok melu nginjen kok kaya meng. Wala. Aduh. Andang dawa. Mula to sencaki ora menang. Lah ya wong lah. Wola lah kok iso tekan kono ya. Ayo nyepur. Aja tok wangsuli to, Gong. Lah mula to mula tak nonton ah. Waduh. Ora nyono nek kuwi. Edian. Njuk le mlakukan endi wis. Wah, kok wela kok iso tekan kono ya sinuwun ya. Iya. Rak ya ora ngerti dalane to kalau kok dadi iso dadi sayaning Kurawa ku. Lah iya. Mbok ya diolesi apa ta apa. Ora ora. Ame gayengke kok ya. Mangane ora gayeng. Kok dolesi apa ta apa. Kaya abuh kae lho, Truk. Sing abuh. Epek-epeke Sinuwun Darawati kaya saya gedhe. Kuwi lah dalah. Iki upama aku ora bakal bisa menang. Lah terus Petruk Nun, jaganan Karang Kadempel Setyaki wonten timbalan. Kowe ning Karang Kadempel. Lah kemarinipun Sinuwun Darawati keparingipun bari tendak dhateng pundi? Aku tak bali marang negara Ngamarta tak kandha rada adikku Pandhawa. Lah terus Bapak, mengko Bapak wis ngerti dhewe menyang endi nggone bakal ngulungani Karang Kadempel ponokan Petruk. Nggih. Sinuwun Kresna nanti. Jare iki mau Petruk, aku tak bali ning Ngamarta tak wadul karo bendaramu Pandhawa. Lah terus aku ya takon, "Lah Bapak mengke bapakmu mesti wis ngerti bakal menyang endi nglungani Karang Kadempel." Ha wis monggo. Aku arep nendi? Lakone kecekel lurung, Pak. Arep nendi iki? Bapak kira dadi lantaran tumedhaking wayu kamulyan to. Halah, mbok ya piye to piye, ndang wayu ndang iso to asta terus engko paringke sapa sing pancen wis pinesti sarta kajibah nampa kanugrahan. Karang Kadempel tunggunen do gara-gara sing apik ya. Nggih. Aku tak munggah ning Kayiwangan tak nanjeke kalawan kewajibaning Semar Badrana ya.